Yuk kita saksikan kembali Seret Jepang bersama Kang Bama Putra. Seret paran maning angkut dusun nenggo nyakne atin riko kesemsem nyangisun ajom pajam piparan angkut dusun ucap nyakne riko kelepekan Ketiana nong ngison Sumpah mati jaran sapa sing ketianan nyawang larehang ayune nora ketulungan cager yo senenge yaten iso niki bisa nyandeng awak riko raino lan bengi Iya. Oh iya. bener omongane wong tuyek-tuyek kadung demen wong wadon ayu sing cukup modal rupa ganteng kejaba nyandang seret Jepang seret Jepang hang aran uduk bisa gawe wong wadon limpruk piring beling kepancal kucing mrono nyanding mrene nyanding Iya. Seret Jepang gelur. Arane seret Jepang ampuh. mangkane Isine bensin. seret paran maning angkut dusun nenggo nyakne atin riko ketiana nong ngison Iya. ajom pajam piparan angkut dusun ucap nyakne riko kelepekan ketiana nong ngison Oh sih. Iya. Iya. Sumpah mati jaran sapa sing kedianan Oh iya. nyawang larehan ayune nora ketulungan cager yo senenge yaten iso niki Iya. bisa nyandeng awak riko raino lan bengi Iya. Pak Kedut Bu Soema selamat sore. Oh iya. Iya. bener omongane wong tuyek Wah.
kadung demen wong wadon ayu sing cukup modal rupa ganteng kejaba nyandang seret Jepang hang aran nutuk bisa gawe wong wadon limpruk Oh iya. piring ngebeling ke pancal kucing mrono nyanding mrene nyanding bener omongane wong tuyek kadung demen wong wadon ayu sing cukup modal rupa ganteng kejaba nyandang seret Jepang hang aran nuduk bisa gawe wong wadon limpruk piring beling ke pancal kucing rono nyanding mrene nyanding. Oh yeah. Seret Jepang bersama Kang Bama Putra. Yeah. Oh yeah.